dewe asinto mula si Anoman si kethek pote sowan taman Sinta dijak oleh mula yen konangan Hindrajit lan Patih mula Anoman ora wedi dumateng para pepundhen kaki danyang nini danyang sing mbawa resa nggih dusun ngemplak ugi para sesepuh bini sepuh nggih kita aturaken sugeng dalu sugeng pepinaraan wonten panggenanipun. Ugi sagong pratamu dengan Kakung Sumrawana putri ingkang satuhu luring budi. Mugi tansah rinantu ing basuki andatos kaweningan bilih ing kelenggahan menika. Nggih kula minangka Sule Salira saking warga Dusun Ngemplak Kecamatan Made nggih sambe kerep Surabaya. Ing kelenggah menika nggih warga Dusun Ngemplak kagungan kersa nggih boten senes ruwat desa utawi sedekah bumi nggih boten senes kangge nyelameti bumi ingkang dipun panggeni ugi kangge nyelameti nggih bumi ingkang dipun tanduri. Pramila panjenengan sami diaturi rawuh sumangga sami-sami kita nderek nyuwun wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi hajatipun warga Dusun Ngemplak nggih rahayu widodo kalis ing sambikala sumrambah dumateng warga Ngemplak panitia ugi kita sedaya. Anggih ngajeng muga tansah katebaken saking balak sengkolane diadono belaine nggih dicidekno rezekine nggih dikampangno telek sandang kelawan pangani punapa ingkang dipun suwun warga Dusun Ngemplak ugi panitia sedekah bumi saha kita sedaya. Tumrap tamu undangan ingkang dat kinurmatan atas rawuh panjenengan sami bilih wonten kelepatan saha kekelapan anggonipun mangayu bagya tuwin anggonipun caos nyamikan nggih saha didaran sedaya kang sampun karacik bilih wonten ingkang kirang nuju prana estu lumantar kula nggih panitia sedekah bumi Dusun Ngemplak nyuwun gunge samudra pangaksami.
Lajeng anggonipun warga dusun Ngemplak kagungan kersa ing kelenggahan menika nggih dipun paring hiburan langen beksan nggih uyon-uyon tandaan kinapraka sebab langen tayub nggih sareng kali karawitan Taruna Jaya mijil saking Surabaya kasepuhan nggih menika dene Bapak Abah Roseman. Tiga cacapun warangga ingkang badhe atur panglipur ingkang wonten nginggil kalih Dia Ayu Rus Tiana ugi wonten Dia Ayu Samiyati ingkang wonten Lebet Dia Ayu Rustawati lajeng kula Rudi saking Laban minangka kapata dados pramugari Plandang Sampur ingkang badhe atur pambagi sampur tumrap tamu undangan ingkang sami pinaraan wonten mriki panggenan. Tumrap tamu undangan ingkang dahat kinurmatan lajeng ngingingi gletak jaipongan para rawuh nggih. Senaosa mangke bilih boten nyepeng sampur bilih kersa nderek jaipongan nggih kasumbanggaken lajeng ngingi gendeng ingkang boten kaparang katembel angka setunggal nggih sholawat badar ugi jarang gepang ngangge cokot-cokotan piring. Lajeng ngingi keamanan para rawuh nggih boten kejawi saking Plandang kemawon. Sumangga kula kita sedaya sami njagi ketertiban piyambak-piyambak. Kula kinten hajatipun nggih warga dusun Ngemplak sambi kerep Surabaya nggih wonten rubida rencana. Tumrap tamu undangan ingkang dahat kinurmatan gandeng wedalipun nggih sampun dalu cekap anggon dalem matur kangge pamekosipun atur tansah sumangga kita asesanti jaya wijayanti lir ing sambikala rahayu sami kang pinanggih sampur panghormatan nggih mandhap wonten meja angka setunggal mejanipun Bapak Marli karing gendeng gedhog jula-juli Samirah nuwun. Guyub ruko karo yen kasepa brantaning lara Juancine ambeksa wis sakolar sepapan ane warangono promadya yuna cunaka sigra balik balan
Kesem sayudane bubar mawut barisane ya wong menani ya ramara mani dewe
soto Wisata Bahari Lamongan Waduk Gondang Uga Maharahani Sendang dhuwur siarohi Sunan Derajat katon agung stadion Surajaya alun alun ing tengahku Lamongan pendidikan ora lali sanggar pamuji saya arum gondang ing maca negara kadang arep digawe dakon budal ngarit suwal kudungan awak melarat digawe lakon diganjar urip tak rewangi dodol kidungan iku mono cuma guyonan pecut tak jeplakno barang kebacut ayo diterusno lali-lali nek lali dulur ayo dielingno Surabaya lak kampung 100 kalian sang terbiar nyune nyune dadi wong tuwa ayo pitutur sing bagus supaya anak bener lakune
Anjetun praptamu dengan ingkang diat kinurmatan nggih pangapunten meja angka setunggal bibar gletak nggih langsung jaipong melampaui sampur kula damel kali-kali angka pertama sing duwe Bank Dunia Bapak Direktur Marli saking Lida sareng kali Bapak Ngasin kekali priyantun wedal kita aturaken monggo. Bapak Marli jaipongan Bapak Ngasin monggo sesarengan dawa sampur panjenengan sumangga jejogetan teng kalangan yo sumangga yo monggo yo Pak yo monggo apa inten apa kowe tresna tenan jum inten piye kok sampe tresnan kudu nyohake rat ya mengkono kok sampe ya piye jum inten agem meleh aja nganti lali meling apa inten nang kandakno sayangku seteka ning omahku dina siji sama loro walu telu pitu jum inten piye kok sampe apa mongku wiwalingmu ya mengkono kok sampe aja nganti keliru iya inten bakal tak estoke